Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Lele Sopi COD, Sopi COD. Say. Loh, ngono lho. Dadak diri apik kuwi jane. Kuwi lujeng dalu Mbah Mantri. Nggih, sing dalu. Anjih. Dawuh saking panjenenganipun Mas Prih, anggota dewan ingkang riyen dados rencange panjenengan. Senajan to sakmenika to rencang ning riyen sejawat. Nggih. Kadawan minggah panggung. Ngaten, anjih. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun napa niku ketiban sampun saking senior. Riyen seniore kula riyen. Oh nggih. Sakmenika dados anggota dewan. Nggih, amin. Mugi-mugi jenengan ndang tularan. Amin. Amin. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun sewu niki Pak Dalang. Nggih, Tepangaken sedaya masyarakat Bulak lan napa niku Desa Begal. nggih. Tepangaken nami kula Wahyudi. Pangaten. Nggih. Nggih, sakmenika napa niku istilahnya nggih teng mriki ngrekoh wana begal. Oh, sing bau reksa wana begal. Boten bau reksa. Oh ngaten. Boten. Oh nggih. Walah nek bau reksa mengke malah kula mboten mulih-mulih. Nang kene ujur iki nggih. Nggih. Matur sembah nuwun ingkang kula hormati Bapak terus Pak Kades Bulak, Pak Wom Bulak, nggih, matur suwun sanget. Kula sampun diaturi minggah mriki, nggih. Matur suwun dalam rangka napa niku sedekah bumi utawi bersih desa Bulak. Mugi-mugi masyarakat Bulak tansah diparingi seger kewarasan. Amin. Sehat walafiat. Amin. Kok tandurane nggih mugi-mugi panen melimpah ruah. Boten nenten serangan napa-napa ngoten mawon. Amin. Amin. Nggih kalih titip niki titip isine titip tok niki kula. Nggih. Titip nggih kalih diwangi-wangi jaga alase ngoten mawon nggih. Mengke nek alase apik rak yo tikuse parake ning alas ngoten. Nah, intine kan ngoten niku mawon nggih. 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 Niki nggih saking kula ngoten niku mawon wong kula mboten saged pripun nggih ngomong niki. Berarti wakil meleh, menembang no nembang. Oh, nembang. Nggih no nembang. Lah dicepaki Bolosoro ngeten iki kersane jenengan nembang. Oh, ngoten nggih. Nggih Pak Layusdi. Kenalan piyen Pak? Ya. Oh, siap. Ya Allah, ya Allah. Gue yo madhep kula to. Siap, oke. Mripate ngematne aku to Pak Layusdi. Nah. Lu kenal to sampe? Terus padha padha napa lanange jerene. Pun wedok niku. Oh, pun wedok iki. Nggih pone mboten. Nggih to? Nggih, jenengan rogoh mone mboten. Iya, aus. Mungkin nek mboten teng mriki nek rogo. Niki nembang napa Pak Layusdi? Napa dan tembange niki? Manut mah Pak. Oh, ngoten. Manut mawon. Apa ya? Dalam Gubuk asmara. bubuk. Oh nggih. Oh, lah gubuk asmara. Nggih, purun jenengan teng Gubuk asmara niku kula anu is gubuke pun terak anu niku terak angin wingi pun reyot niku pripun? Rampun dicorok yang pun malah dibrukne Oh, mesti. Kersane napa? Kersane napa, Mbah Wahyudi? Lagune napa? Nggih. Sing rodok rame napa anu? Demo. Oh, demo. Nyanyi yo, Mate rotok rame kok. Nggih. Apa ya? Aku nek ning munggah iki malah bingung arep nyanyi apa, malah bingung aku. Alah medhun riyen kok delok YouTube sik akeh munggahne. Oh, ngoten nggih. Nang alas kelowak lawuk ning bingung. Anu mawon. Napa niku? Uyung. Oh uyung. Nggih. Siap. Langsung dangdut, Mas. Oke. Oke, tak tung tak. Sing. Demikian. Sebenarnya demikian. Ya. Lelelo.